Nggih. Wah, isih. Kok tumben durung bubuk. Ayo, halo sayang. Halo juga. Kok Mbak Lintang ya, Mbak Lintang? Heeh ya lali karangan yo. Biasane iki amun iki wis antuk-antuk turu gawe wis ngantuk. Enggak, aku tadi udah tidur. Wah, aku yang belum tidur ini. Ini tak Nina Bobo. Yo, Nina Bobo. Kemarin aku di Nina Bobo Mas Gading. Oh iya. Ora ngerti to nek aku ngenina Bobo. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, semangat pokoknya. Tungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen aku to. Aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Mas Gading berarti sering bolosan ya Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum Mbak? Aduh. Sing gawe menggur ki wau panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul ning kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Niki enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten niki lho iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh Mas. Iya ini saya juga tenanan nih. Oh ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar ini HP-nya ngelek-ngelek. Ndi to mau? Nah ini saking Mas Pen-Pen di Wangun Banyumas. Oh nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki nggih. Terima kasih Mas Gading. Matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo e, Gong? Domonge aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah nggih lenggah to kutut manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo iki kapan mulai, Mbak? Saniki Mas. Oh, sakniki to kula kinten benjang. Yo monggo.
Ya ampun Nyapa gumujeng. jan iki? Ampun gumujeng. Guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa to ke Mas Masot iki Mas? Mas, apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu apa? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktive iki. Yang meniki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamit nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamit nonton wayang. Lah. Ke fotone foto wong turu kae lho. Ayo ki pokoke kon manggung kabeh ki kan Mbak-mbak sindane manggung kabeh. Nggih. Dari mana Mas? Ha saking niku Mbak Agnes niku. Baru ketekung. Ha nggih, saking guru ketekung. Ben ora merem-merem wae ngene. Wah aku ngerti kok. Orang. Heeh. Ngerti berarti wong ket kamu melek kok. Apa? Batine. Rasa. Kat mau kok sing dibahas meng rasan-rasan ki. Ayo. Gung. Geser. Wo lah wis to. Yo gesere ora apa-apa yo. Oh, hop nek iso jae bar dipakani nek iki. Sing iki kabar dipakani tur intonasine luwih jelas timbangane sing sedurunge kita sing sedurunge iki gur diombeni tok. Sing sijine dipakani jangkrik ngono kae. Sip tenan. Aku kira ngerti bab manuk-manuk ngono ku ya sakmene-ngene iku kok. Aku muni jangkrik kok gutut kok jangkrik. Doyan aku guwek tak pakani jangkrik kok. Kene iki ya duwe guwek ya padake, apik ya guwek kuwi. Apik guweke. Apik. Delok. Aja no. Cilik. Oh isih cilik. Heeh. Urung metu nganune.
Ya wis. Wulu. Wis metu tipis. Tipis, wulune wis tipis. Heeh. Wis akeh apa urung? Sithik ya nek tipis Ya ki tipis ki sithik. Heeh. Nggih. Warnane rada-rada klawu-klawu ngono kae. Klawu. Heeh. Apa kae? Pul Pak Wasito ki ya iso ndagel ya apik. Lah niku malah lucu ya. Oh, lucu banget malahan jane iki. Tenan meneng-meneng ki seru banget malah. Malah menjurus. Nggih. Mr. Bean. Punta Dewa iku. Yo anu jajare. Oh, piye? Apik to sih, sing iki kakean mbaku. Iki saben dina iki dipakani karo campuri mbaku mboko sithik kae lho. Dadi iso kaya ngene iki. Heeh. Gesere ragong. Ha iya no kudu no. Jajare. Gesere iki apa to jane iki? Aku ya bingung lho ngomong gesere iki. Ya pokoke geser ngono lah. Ayo, sapa to Mbak Ayu? Wah, sing iki wis ngancing nek iki. Wis ra iso iki sok dibeleh wae iki sesuk. Ah ora metu kunge kok. Lah ya piye arepku piye ono sing gergeran ngono. Lah ya kowe iki tok-toke nyawang kutut karo do guyon. Akiher lho wis gegrek ngono lho. Lagi her ya kok. Akiher lho wis kemekelen lho piye. Urung kunge kan apa jajan? Heeh. Ya dicoba kunge sing muni ora. Nek mung tekan her ki ora. Heeh. Gumun aku apa to sing diguyu ki? Apa? Dikapake kok nganti kaya ngono kuwi lho. Heeh. Yo. Kata. Ora tenan to. Blan wae ki truk truk. Heeh. Ya aja dibelah ya. Ditongseng ngono lak daginge sithik-sithik campuri kobe sing akeh. Karo lemah sithik. Ya ora enak ya. Ora apa-apa aku kae. Gule apa tongseng sapi. Goleke kobe tok. Karo campuri sendal ngene. Boleh ngunyah ngasih bongkong ngene. Yuk. Lho. Diimbangi karo keyboard. Lah kepiye to nek Mbak Geter iki karang saking trampile. Oh, lah ya mentes saya. Nampil tenan nek Mbak Geter iki aku. Apik dicet. Terampil. Apik. Apik dicet. Alah nesu. Nesu. Saya tua ke saya nesunan. Heeh. Cepetan, ya. Anu Mbah kacamatane pun ganti dereng, Mbah. Aja tingale. Wis rong tok tukoke ya. Oh, lah nggih pun Nek nek pun. wojo. Ojo. Kualat lho kok, Mbak, tenan. Ampun. Senut ngono kuwi kok. Wis suwe banget aja dieling-eling aku nek kelingan kowe.
Terus kualat terus loro untu aku saestu ora ngapusi aku. Bar mune tambal untu kok tubles. Lah langsung loro aku kae lecet dina kae langsung kene iki wah. Jenenge kualat kok ya. Lah iya aku lah ya wis lang. Aja ngono kuwi karo wong tuwa ki. Aja ora apik ngono. Wis rong iki mokile manggung nggih. Lah neh apa wis? Wis. Ya. Heeh, wis lak arep dibelah. Jajare. Aja dibelah. Ora. Aja dibelah. Ora dibelah. Bedet. Ketularan wae. Ah iya. Yuk, geser. Jebul Mbah Wanda ki ya iso saru to. Iso saru jebul. Apa hubungane? Sing nyaron karek usul ora kae. Ya wis nek ora. Ora guyu kok malah guyu ki. Sabar Mbah, sabar. Sabar Mbah, sabar. Sabar. Sabar Mbah. Ampun kesusu Mbah. Oh, toh. Seneng aku jane iki. Seneng jam iki. Pripun, Mbah? Ora. Sapa iki bagi terus? Wah, Bu Wahyu. Ayo Bu Watu. Oh. Kok iso iki? Iso wae aku apa iso. Ih, apa? Yo. Rada kademen nek iki. Piye, pripun? Rada kademen sithik iki. Ora. Ora to? Ya wis. Ora ya wis. Ora masalah kok aku kok. Ora apa-apa. Ora kademen. Ora apa-apa. Ora masalah aku kok. Kademen ora masalah. Ora ning kurang angin. Kurang angin. Hadi saiki. Dikompo. Sampun nggih Mas Jelang. Pripun? Nggih, sampun. Iki bintangnya warga laras. Yo. Pasti. Ayo Kur, kok Kur. Padake pitik aku. Ya maaf, ketrucut kok. Lho, lak muni Kur tenan to. Wah, ejan iki. Lagune Pak Dokter. Tenan iki. Iki kutute bar ngelek keyboard. Ngelek apa? Keyboard. Keyboard. Heeh. Ngerti keyboard ora? Ngerti. Heeh. Ngelek pring ngono sisane. Ora. Tralis wae. Ngelek tralis. Pring sing dawa. Pring apa sing dawa? Apa? Pringmu. Hmm? Gonamu. Tahu weruh ye?
Biyen tahu, wis tahu tak dusi. Kan biyen. Saiki ra gelem ya nek tak dusi. Ra Mbok oleh tak ra berevolusi. Wah, gak aku kok ngono kok ra apa-apa gombane ra omongan. Heeh. Sampun? Sampun. Nggih pun. Ane lagi pisane. Pindho ya wis ra kuat, Mas. Wis tuwek. Bisa. Mosok to? Piye iki? Ya wis kok, nek wis ki wis kok. Oh wis. Nggih. Diteruskan, Dek Lintang. Nggih, Mas. Nggih. Monggo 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 Hati mangga aku yo. Nggih, ngono ki to.
Ya dong apa ta iki jane iki? Aku ki melu nyenggae kok digegoyu ta. Apik ta mukaku? Adiane kok. Apik ta tukunen. Pakan nono hatta pakan nono mano Kok anteng kabeh to, Napa Cak? to, Mas? Mboten apa-apa. Kae lho, ya. Seneng nyenengake. Tiba-tiba
Sampun, Mas Sampun. Gading. Inggih sampun. Nggih. Samrika minangkani pamundhatan ingkang salajengipun. Inggih menika mongki lagune terserah Mas, sing penting Mas Gading saged. Oh nggih. Balon kuada 5. Nah, anu sik iki sing slendro lah. Duet nggih Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya. Duet nggih, boleh, Dik nggih. Wah, boleh. jan. Dek. Slewah menengo wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jarene mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Wah, apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye ta modele? Oh ya neng tawang to. Ya ning Tawang kuwi Ya. pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkani Mas Adi mau lho. Ya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno oh, pelok tapi niku. slendro. Oh bisa selendro. Oh, bisa slendro pelok, itu. bisa selendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri rasa mboten napa-napa. Slendro ah. Aku ki sing rada mumet iki engko mikir ning Tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading. Kula bawa. Ya. Kula gading. Lah, Mas nggih. bawa. Iya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap nak aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Anggo suara Bagong lah ora masalah ya. Tati ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok ki Bagong iso nyengkok ra Gong. Ra. Sik mataku gatel e. Kayung yun marang selirane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara asmara ngono kuwi Kang. Mah suara khas kok iki Kak. Bagus suaranya Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao-ao sing aron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Sekarang siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon tejane yen mbok berangkat
Twimbo patut nyoto jati komrati pisah sareko wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asri drobang tengku tansah kuwur eman wos lumayan ambung limas para aduh tan lilope sasrekmo monggo pacaane sarwa asri
batenku tansah eman pos lumayan amor nimah paraning yes weh apik to Sae. sae Jan. jan kepinuk tenan sae terus Kayang loh Mas. selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi kene apal kong rak mang kuwi kok mengapal gotong royong nyambut gawe ru kancane kuwi mah ayo Nggih, pripun Mas Gading? tasih enten apa ki mau Tasik wonten? iya ning Tawang ya Tawang. Nggih. terus karo apa meneh ya sik tak tilakane ya Nggih. ora iki mikir kok jeglak-jegluk dhewe to iki iki lho canulan iki lho setekluk-tekluk iki lho Masa kudu tak pegang nih Mas? lah aja Kan kene ngene. aja atuh apa ki mau oh ya ning Tawang ya iki sih ana ya ning Tawang ki mengko lah penutupan lah iki sak lagu apa rong lagu ngono Oh nggih, sinten? nggih to Nggih. sinten nggih sing Bu Wahyu kirane klasikan ki nyamleng tur wis nyamleng ngampleng jan jos nyes ayo nyes Bu Wahyu Dalem nggih. kula nyuwun apa ya kira-kira sing sip napa Bu sing sip kaya to ular kambang apa ular keket apa ular jaran sandong iya ular kambang nggih Bu nggih nggih sip tenan nek ular kambang iki ayo Bu buke sapa ora ngerti wong tekon aku rujak apa aku ora ngerti
Yuk. Jangan nyamlang tenan, penuk tenan gong, penuk genah penake. Ngres muni klasik ngono buh. Sip tenan. Jos tenan. Oke ngopo ya Don ya kowe. Sak lagu meneh. Terus lagi penutup. Berarti saya arep nembang pisan meneh, pindho meneh. Heeh. Saiki gentenan sapa ya? Mbak sapa ya kira-kira ya? Bu Mbak. Sik aku ya bingung. Mbak Orisa. Ana merem kok. Terpantau iki. Ora iso rasan-rasan meneh nek wis do ngantuk ngene iki wis. Berarti bahan rasan-rasane entek nek wis do ngantuk kuwi. Heeh. Urung to? Rasan-rasan kok keturun. Lagi mikir sing arep dirasani. Oh, ngono. Lagi mikir sing arep dirasani. Sopo ngono? Ketok semene iku wis tau dirasani kabeh kok. Iso to? Contone sapa? Ora. Ketoke semene iki wis dirasani kabeh. Nggo cegah lek. Nggo cegah lek. Mbak Orisa. Dalem. Rengu nggih, Mbak? Oh, rengu. Heeh. Wen rengu aku. Nggih, Mbak nggih. Nggih. Nggih, sip. Waduh. Ki aku nek di nganuke rengu iso. Ngopo? Ora ngopo-ngopo jane. Turu. Ora. Tak kira ana rengu terus ngantuk terus turu. Kok kepenak tenan. Sedawa kuwi sing mejang barang Mbak aku, Mbak. Yuk, langsung yuk. Oke, yuk langsung aja. Yuk.
Matur sembah nuwun nggih Mbak Risa. Sami-sami. Jan rengu iki kareng nek rengu kepenak tenan ya. Heeh. Rengu apa tengu, Kang? Rengu wae. Trauma ro tengu aku bisa. Oke, sekarang waktunya Yaneng Tawang ono lintang. Mau diganti ngono Yaneng Tawang ono gading ngono ora to? Ora. Baru ya Mas itu. Malian. Lagunya? Heeh. Wah, baru. Ayo, ini aku sudah buka lirik. Ya. Jika di langit ada bintang. Ya ono nganune lho, ono apa jenenge? Terjemahane. Versi Indo. Heeh. Dados apane? Nggih, monggo. Nggih, monggo sing sinten sin? Langsung to niki? Langsung Nggih. ora nggo suwe kok. Dari Mas Gading dulu. Piye to? Nggih. Oh. Sekarang ya aku ki ora apal ya. Heeh, ora apal. Ngarepe tok ya Gong ya. Heeh. Ora apal yen Tawang ono lintang cahayu wis kuwi tok. Jane kuwi sing laki-laki, Mas. Heeh. Wis ora apa-apa lah.
tiyang kita ngaten niku. Nggih. Nggih, wis. So aku ora apal tenan nek iki. Gak apa-apa Mas Gading. Lah nggih, engko tak apalke tekan omah. Ya, berarti pertemuan selanjutnya ready apal ya? Mas? Ready aku. Oke. Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31 Tanggal 1. sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa di. Pokoknya wiji digarap ya Mas. Woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih Pak nggih. Iya. Iya.